mlaku-mlaku no kok mlaku-mlaku goleki sapa bos goleki tarik cari telung dino tak goleki gak nemokno lah nyangi di parane bos ngerti aku no kok wong cari gelut gelut karo sapa bos tarik kanca sampean nomori kok wis pletet-pletet kaya entuk wis ini Gus Lurah ya ditempelin saiki iki nae sampean geleki cari ya Gus nah lek cari sampean geleki pirang-pirang dino gak ketemu jelasnya ya paling modar katanya lagi nanti sampai ya aku kru-krumu Gus Lurah ya sampean itu ngewangi londo ya bener bener tegak bener bener ha saiki sampean ini kena tak ilino ya ya ojo ngetok-ngetok balik londo ora bakal ngono aku iki tetep ngatok nang londo soalnya londo iku paling gampang ngelek duwe anane ngono iku donyane iku akeh omahku gedhong iku ya keporo ngawulana teng londo Gus Lurah kakean gak gelem belani masyarakat ya pecah apa Riko lek katanya aku gak gelem hahaha saiki sampean tak iling no ya gak kene sampean bare aku ya tunggal guru bener katanya apa Riko hahaha kok sampean saiki gak gelem manut bare aku ya karep sampean njaluk piye wis ayo tarung nang kene ae sing mate sapa engko lek wis ngono iku awak dhewe aku ya ngono wis ayo karo ae iki sampe njaluk apa sapa kasar ayo mung dhisik cek suwe ayo aku tangan ibumu sudah hilang. Tahu nak?
ngalangi karuwetan lonjo. Ya. Joko Sambang itu sapa? Oh, gak ada aku sapa. Aku anaknya Lurah Bintoro. Lurah Gunung Gangsir. Jadi ini kowe sing anaknya Lurah Bintoro. Iya. Kedalan, ngedruk. Lah sampean iku sapa? Aku cari Bargawa. Oh, iki cari Bargawa. Iya. Sing mari mateni bapak. Iya, pancen bener. Saiki ngene, Rek. Iya. Utang kangkung, bayar kangkung. Utang beras, bayar beras. Utang nyawa, bayar duit. Yo. Lek jare aku ya. Yo. Utang nyawa, dibayar nyawa. Gak iso duitku akeh. Aku gak iso dibayar duit. Terus dibayar galo apa? Ambil nyawa. Saya ambil nyawa. Tanpa nono tombakku iki. Yo ayo. Ya. Dari lurah liyane. Ah. Oh, nah. Yo, saiki tanpa nono tombak. Jaremu. Ayo karo dhisik.
wadon gono. Munggah jurang medun jurang. Mlebu alas metu alas. Nangge lurah Bintoro iki. Sopo po? Sopo wani ngelilingi aku di Joko Sambang? Sopo Joko Sambang iki? Kon gak ero aku sopo? Sopo? Aku anake lurah Bintoro. Ya bener aku kepethuk anake lurah Bintoro. Bapakmu nangge. Lah iki sopo iki? Daya semprot. Oh, iki tak sing ante-ante londo iki. Bener. Dah iki sinilai. Bawang Jawa, bawang di. Lek ate elu bangsa londo bakal tak pateni. Tanpa nono tuju itu mbak iki. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa.